Rapo, kowe raja omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Ngapa lho, Lek? Mbak Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15 cacahe. Sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wadon laras kok piye? Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku ora nyebut jeneng men krasa dhewe. Tak nei dalan tengah. Angger wong sing atine wengis. Tenang. Tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ha iya. Ngertine para-para ki aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dadatke sore. Ha ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis, Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekke sapa? Dadine jane aku landhep dengkul. Sing ngomong sapa? Pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Loh. Bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jarene aku ngomong ngene iki. Saya parah iki. Ngayahi loro wis kok ngene tambani semono. Wes, ki nek ra nyantai kok rambruk iki Mas. Gayane. Ya, iya Piye, Tin. Endi ta wonge? Aku kon Iki lho, Aku ya Pak, kene. gedene sakmene kok ya ora ketok. kene wae ya ora sahrono. Mbak Tatin pripun kabare? Inggih, kabare sae. Tak nggih sehat to? Iya, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat ta tambah ayu. Oh, makasih. Piye, Pak? Mbak Tatin tambah ayu to laan? Asu. Kok ayu? Ayu. Ayu kowe ki. Kok mau muni azu ngono? Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Azu. Kamu Mbah? Wis Sudah selamat toh? Nggih. Tatin udah selamat. Kowe biyen rak tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbah? Gak ngerti aku sadurunge winarah we blas ora ngerti kok. Wis mati ya, Bang. Heh? Wis mati. Ah karang musuh kowe ya. Lah ngopo nek musuh aku? Ora apa. Semono ya. Semono lah. Waduh. Lah ngopo lho ya semene ya Agak normal. weruh gagas wis rontok. Lah ngopo? Jelaske. Ora apa. Kowe raja omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Ngapa lho, Lek? Mbak Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15 cacahe. Sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, Dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wadon laras kene kok Pak. piye? Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku ora nyebut jeneng men krasa dhewe. Tak nei Angger wong dalan sing tengah. Angger wong sing atine wengis. Tenang. Tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ha iya. Ngertine Nek para-para tat- ki aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dadatke sore. Ha ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis, Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekke sapa? Dadine jane aku landhep dengkul. Sing ngomong sapa? Pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Loh. Bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jarene aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Ya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Ane tuwa ora apa-apa aku ning nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Ah,
Lelakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Ra kula mau ngelengke. Kudu ngetatine ra bener apa kula nek bar babakan iku lho. Slilite kuwi dilangi sih. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut ning Asli liten ki nek iwak ape lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelengke tatin ngoten niku, mbok tatin yoh ngono introspeksi dina omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek ing wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mrene kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Kowe meneng ah. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rampuke. Kok ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dorakur. Tak kisruh ngoten to. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek kula kowe tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mergo kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng wae. Lah saiki kon padha apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke ya ngene gentine, Mbak. Duh, kejeglok. Terus aku arep padha apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku yo tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalen dekek menungso terus. Aku ini ora banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan jo undangan bayaran ya ora. Ora. Iki wis Aku dikritik piye-piye. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki Aku banget. Terus Aja iki aku Bu aja. Sri Muslimatun ki mbelo aku ora mungkin aku nang kene iki ora mungkin. terus aku kan piye? Lah sing bully udu aku lho. Kersane Kersane alusane karo aku sing alus. Lah sing marahi sapa? Sing marahi ra alus sapa? ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Suwargi Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku ki piye jajal ngomong. Lah yo takon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebeciane mriku to ning ditanggepi mriku. Lah ngelengke muni piye jal? Raimu nganggo kudung gede blah aku. Lah ya ngono ki jenenge ngelengke paudu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, Nggih. nek disawang yo apik. Nggih. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain wae. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku jo ning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Dame. Aku karo kowe Salim. damai wae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem dame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbah? Hah? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi. di Ngapura. Carane piye? Ya jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Ngomong piye? ilmune. Sing alus, Ngomong ten sing soplas. alus. Netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin maligi, Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tatin Tatin kok. maliginipun. Kok Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Sino. Nah. Mbok pilih kladuk ing ngatur kula nyuwun pangapunten. Kok kaya wong namung ngemis. Sedaya mung samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora kena. Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumahmu kaya ayu-ayu apa? Kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul.
Iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon-mboni. Pakmu kahanan kaya ngene piye to, Pak? Anakmu piye? Tatin ngono. Apri kancaku mbot gawe dina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Ngapa, Pak? Lah kok ngapa lho, Pak? Kok Dek mendem kaos kaki. Karepane ngono ngapa to, Mbah? Ora iso cepling ledan kuping rambute mlebu kabeh kok. rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. Pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Cukup semono. Yo Mbak Pura ya Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tati nggih nembang apa? Sriuning. Mbak, iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik yo gawe masalah. Maaf, ceplosan lho aku ora muni dhewe. Ngapa? Ngapa? Iki suasanane lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jale pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, aku ora ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tua ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa digawani. Nggih, Bu. Ngagem bawa, Pak. Iya no. Putri kang sulistyeng warni Sri hening mastika tuban. Apa? Suket gojong aja nganti krungu lho tenan lho. Anu Tatin ki pasang susuk ning nggon ilat. Nang aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digawake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lah ya aku yang ya aku kok mulo kok ora ngomong. Bocah ya biasa kok penggemare nek sak madya ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kok ora nek tungkune ya, Pak? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono. Tati. Karep melu sapa? Ambilan iki. Sing mburi dikeki Aku ki apa? ra belo-belone. Aku ki kan Sing mburi keki apa? Aku krungu. tegese dinae. Sing mburi keki apa? Lho nek mburi. Omong sing mburi keki apa? Lah kok iso? Lah nek nang mburi ki rak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Lah nek ra nggawa keke mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane iki. Ora patutun. Pancen iya. Aja tok anu to, iki ya seneng mimin ki ya senengane kok. Cuk-cuk ae. Cuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Iya. Aku tak tentremke. Kene Pak. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Ora tau dadak ya. Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Iya. Enak. Putra Kanjeng Sira lawe Enak. tak prangkung bacana Kamu bundel nyocok Contok bundel bundel ki. Wong bundel kok nyocok ki piye to? Ah iya bundel wae nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa ya? Pleci. Oh. Mulanya kugruk. Ya ku. Ya terus. Pepilo Wiratmaya Tanurung Sriuning Gusti
dadi kusumaning tubah ya mangga Ya, suarane ya apik kok ya. Dikancani ta, Lek? Ayo. Ya. Pak De. Sarihening mustika tuban labuh asnan lan sabaya pati mararaken wiraya wis prasetya nandhang kanthi
Sapri, Mbak Tatin masih ana. Ya. Ki mau muni gending Sri Uning mumpung sing padha rawuh akeh ya ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta Sri Uning Abah Sukron Suwanda gerah eneng rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras ya ngono ya diparingi sehat ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat ya amin muga-muga ndang waras ndang sehat ya wis menehi rejeki wong pirang-pirang lah ya lumantar lagu Sri Uning iki sapa wae sing ora kerejeken ya iki mau ya sing apik matur sembah nuwun tanpa upami ya Gek bali nggone Tin, kok ndak malah selak padu meneh. Kana. Sing siji rupane kaya serigala. Sing siji Sribombok. Yalah, sabar. Serigala ki rak perangane kewan to, Pak? Ora. Hewan. Oh ya padha wae. Basa Jawa karo Indonesia. Ora apa sabar. Riptane Mbah Haji Sukron Suwanda kejaba Sri Uning ana anu sesedeman sambung wanci dalu. Dadi kanca-kanca awake dhewe barang golek pangan ya lumantar riptane beliau mugi-mugi enggal pinaringan dangan. Amin. Ya, karo dilanjutke iki ana sing nyuwun Gerajagan Banyuwangi. Ya. Sing nyekar Mbak Anting. Wah ya diaturake. Ya, Ting. Elisa barang durung lah ya. Wah, iso akeh. Pirang-pirang kok ya. Ki ana nyuwun meneh pepeling meneh sing nyekar Mbak Tatin meneh. Wah ya. Lagi laris kok ya mak iya. Rasa sere lek Min. Rasak baene apa-apa nek rasak baene. Ki ana meneh sing nyuwun. Liwung Mbak Tatin meneh. Wah, saya umup. Umup. Liyane Tatin apa rasine. Oh, iki lho saking Hansip nyuwun Mbak Tatin supados adus. Wah. Alalah, mula ambune kok anune pra umum. Jarene nek adus kowe pengen dadi ciduke lek. Moh, Lah ciduk kok nyelungup kok ngono. pilih dadi sabune. Wah, sabune wae. Monggo. Iya, Ting. Bawane napa, Pak? Bawane manut kowe, belan-belan kowe mambyat-mamyon wae sing suaramu iso munggah-munggah. Ya. Suarane apik bocah iki lah saka Jawa Timur kon. Anak dalang meneh. Ya. Ya. Ya, ngomong. Malah setoring. Ya. Lah jenengan ngomong wae yo. Dalang kok. Dalang kok kon meneng ae iki ya piye kok iki. Dalang kok ora oleh bocah. Sesuk ya lancang ketularan viruse Tatin ya pengaruh buruk kok dampak buruk Gusti Don liyane kok kabeh kok wani kok. Dalang retok ngomongi bayar sapa ora ngomong. Apa mayang kowe mesti ketularan nek kowe ketularan liyane ngono anteng ketularan kuwi marake dampak. Sapa ngerti lek lip sync? Ya. Mambyat mayang paman. Dikersake Pak Desi ana, mraga tuwa ya semen leren sik ya, Lek. Piye? Kersane istirahat rumiyin. Senajan aku tuane rak wis koklok. Padha wae. Wis sisan, Mas. Kula uyupke napa riyen Pak En? Kula uyupke riyen. Wis ta ora usah ganyi wae kowe. Wis tak ngombe sik wis kene nembang kok.
Jane nek apa ta kok ngliriki rono terus. Ora apa-apa. Kebanteran apa Pak De? Ora justru swara ki banter. Kudu cetong. Ya. Nuswan Tujune gelase ki ora ketut mlebu ora jan. Alah Pak. Teles Pak, teles ya Allah. Teles lho Lek, ya Allah. Ya Allah, Pak De ra mesakne. Kok aku to? Iki lho Pak De sariawan patang nggon iki lho malian. Aku ki ora ngerti apa-apa kuwi sing Malah kok tekan ngendi to, Pak? Ya Allah, Wis aturu aku. Jantung aku. Asak gelase ngapyuk. Halo Pak De kalau Denko sing ngendang. Wah, Denko mbok ganti Ndomele. Ndomele ki anu lembut banget dadi ngono. Tumplah. Ayo ora wangun. Ini rak terus iso turu. Mbak diganti susu online. Wes kaget tenan aku. Susu online iki apa ana to, Pri? Susu sing khusus tulang kae lho, Lek. Anlin. Oh, tak kira Susu online. tak kira. Kowe mana dua iklan kae. Set-setan. Kok sasetan kok set-setan. Awang kaget ki sak karepku ya. Nek yo mesake tenan asli yakin. Lagi iki ana dagelan bintang tamu kok kekapyuk jarang panas raine. Mesake. Wis dungkap yuswa jek kekapruk barang. Yo. Pianyo Aman. Ata inceng kok. Kodene jegleng. Sip, kreativitas. Sip. Nek jane asline yo cen ngene iki. Ngono wetan. Blambiangan terus ngono kuwi. Jenengan bengok blambiangan. Ngondasmu. Sing kuwasa ki sapa? Kok rumangsa Aku ki dalang kok diperintah sinden. Mau kon meneng sae kon bengok kowe jare kok plin-plan to. Jarene nek meneng anu. Apa? Engko aku tak seneni. Kok meneng tok sengeni piye? Lah ya kowe iki gaweanmu nembang karo nek nang kono engko karo ngono kae. Nek ora ana kowe ra gayeng pokoke. Engko nek bar engko wayange piye terus Copot idep. Itu dicopoti wis. engko nek tangi gara-gara engko bar gara-gara Lah engko nek mboten hoke tok bandem cempolo. ayo ben dadak netel e. Ayo. Yo. Netel napa Pak De? Cempolo. Aku mau. Aku ngadeg nek bangsa tetelan. Kuwi tetelan apa to, Pak? Aku ya ora ngerti kok. Yo. Lor kita lalas angkat teles sih ngene Pak Sono. Ayo kan dadak tok donga. Lah ngapa? Jaluk semprotan, virus kor. Virus.
Dagelan tua senior kondang kok gur kisinan karo bocah. Lah wong cetha agek temandang kok didumuk. Nek ra didumuk ya ra piye-piye. Kene iki rak ya urung tekan. Ha iya ya disambungi apa-apa. Dinggo memean. Ya, Ting. Kang kaliwat liwat. Wala ngomong ae. Saka Mas, saka Pak Hari Megong bur belakang kelir daleme mburi kelir kono mau sing grajakan mau. Ya. Aja takon seneng sesat. Wajane penak iki ning iki rong bengi iki ndapuk pengedram luput terus aku. Sing mambengi saya parah. Ya. Tanah endah gumelyaring kancane sak diwangi belambangan belambangan Wah, ping kalih mawon. Dayoe teko yo aku ora apal kok ayo yo Taman Sarina Swantara belambangan belambangan gumelane Taman Sarina Swantara belambangan belambangan gumelane Taman Sarina Swantara belambangan seneng-seneng wis aja takon wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis lakon akhir prahara tapi lahir pira make piruyara sakit ganti make ngomong sing ngenanira belambangan gunung-gunung pira make perkoso sawah lan penggonan nero-nero make subur nguripi aja kangelan kangen semenera ayane make koyo tukulan bangun sing ya mangga bukani saron yuk Ger
Mano banget ya Pak, ra krasa kesel ya Pak. Oh ya kesel kok ra krasa. Ting, nyonya. Nah, lho. Girong lho ya. Tambah. Tambah. Nyo. 100 nah. 200. Sasah lho. 100 wae. Wis ora. 150. Wis turu mudhara ngono. Saniki kok gampang emosi lho jenengan niku. Aku sak playana corona iki aku. Ayo mah ngoyak wae ayo marah emosi. Nggih, ya matur nuwun Mbak Anting Lambangse. Ya asli saka Kediri. Monggo diaturake ya. Sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning
warana tarlin saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kawusul manjing wonten kumpit sanggar sangarup nena gantoko sampun nalika semanten iki Lurah Bagong sampun nampi dawuh panjenenganipun Sang Tapa Begawan Durna. Carian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta Petroi. Ngapa kowe ngadangi lekku mlaku tru? Gong, kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya ta? Heeh. Gong, piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh, ning kena ngapa kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karakadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, apa? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa. Yen aku kudu golek kayu Kastuba Mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastuba Mulya kuwi wis tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Truk. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu Kastuba Mulya, Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisiki sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku ora ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah. Rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih.
Aku tegel karo Petro. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Dik. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning ngemoh tae wangi, Tru. Gong! Gong! Bagong melayu-melayu nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemitan tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih paman, sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartomarma wonten timbalan jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning Kakang Prembandurna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepasana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karo aku wajib munjuk atur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggih. Aja ketok lho, ndak ketara. Ndak ketara. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartomarma. Mawi daya kemanden mila pelajari datan kasak netra. Kilura Bagong datan Prayitna. Kenging dadane nalika semanten konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiat Kilura Petruk kantong bolong nyumurupi kawontenanipun ing rayi Kilura Bagong. Mlatra ora krasa. Wong kontal ngobokonge telos-telos. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesonjo boyo, Pak.
iku saknyatane gonjang seret winangun